bocah untang anting pinasti mangsaning Bathara Kala bocah pendawi dadya mangsaning Bathara Kala sendang kapit panturan dadya mangsaning Bathara Kala Dan
Banjaran iki mau dan barata. Nah lek udanane ora. Mung le uyah-uyahan karo alah. Nek deloke wujude kaya ngono kae padha ya ora medeni. Wes wingi ana cah cilik, ha? Ya dimangsa. Cah cilik kuwi kaya ngombe obat makpluk ngono kuwi. Mula kuwi. Awake dhewe iki sing apes. Lah kok iso apa? Ora meng awake dhewe akeh sing apes kaya awake dhewe kuwi. Wis sing salah ki mboke gek ben. Ya ora mboke, ya karo bapake barang. Wong iso nek aku karo kowe metu ki ana sing mbok karo bapak. Ayo lahir brol. Telu. Eh? Lanang kabeh. Kok telu lanang kabeh? Ah ya terus dadi sinebut gotong mayit. Lah ya terus dadi mangsane Bathara Kala. Wes sing barep. Si Jatus Mati nomor loro. Aku le nomor telu. Ah iya. Radite. Wes saiki wis rasa gagas kuwi ndak sedih. Lah kok ora kudu digagas wong kene iki wedi tenan kok ora tok digagas. Mula ben ra wedi. Nglipur ati. Wah carane kepiye? Ayo tetembangan. Wah. Umpamane, umpamane ngene. Sapu bunder ngene ge. Eh? Sapu bunder. Oh, sapu bunder. Heeh, ning ora sangan go iringan ra apa-apa. Oh. Oh, iki umpama ditokne kono mesti blero kok. Indang wae. Heeh, ngono kae. Heeh, ya ketha. Elo. Sawone dipangan ular. Elo bocah bodoh ngaku pinter. Nah, dina Senin aku menyang Sragen mlaku-mlaku karo golek duren. Urip ijen ning tetep kopen. Panton aja kena corona sing aren. MKB kita, ya. Urip ijen ning tetep kopen. Jangan lupa 5M. Oh. Jangan lupa 5M. Apalane diapalke 5M ki. Jangan lupa memakai masker. Terus mencuci tangan. Mencuci tangan dengan sabun di air yang mengalir. Terus menjaga jarak. Menjaga jarak, menghindari kerumunan, mengurangi mobilitas. Pinter. Kandane kok. Kok tak tambahi. Tambahi apa? Lho iki banyak penggemar. Tak tambahin ngene iki tok no tambahine. Kuwi ora nambah kuwi malah meng like. Oh. Like ngene iki to. Wis Senin, Senin. Gandeng anu ya nganggo bahasa Indonesia. Iya. Hari Selasa aku ke kota. Jalan-jalan sambil cuci mata. Hidup sehat bersama-sama untuk menjaga cegah corona. Hari Rebo. Rebo ke prai. Loh kok prai? Loh sesuk Rebo ke tanggal ke prai kok. Oh iya, tanggal abang ya. Tanggal abang ke prai. Hari Kemis. Rasa lunga udan gerimis malah masuk angin nengko. Dino Jumat bubar sholat, idep-idep biar dapat berkat. Hidup sehat bermasyarakat. Dia terusan. Lali. Aku ini lalen kok. Mau ada tak tambahi gak potong. Hidup sehat bermasyarakat. Kita bersatu negara kuat. Nah aku pilih badannya sehat negara kuat. Nah ya sak karepmu pokoknya ngono kuwi ya. Sik iki si Jatus Mati ning ndi? Jatus Mati iki senengane golek manuk. Mumpung durung adong nek tinimbang dimangsa karo Bathara Kala goleki. Golek Jatus Mati. Iya to ya. Iya. Tus. Tus. Mati. Mati toh. Ya nyeluke iki ti. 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 Wah, Kang. Golek manuk angele ra kur to. Setok kowe iki mau golekmu manuk ning endi? Ya mubeng-mubeng kuwi to. Lah wong iki lagi wae adimu rono
Ngopo? Si Radite iki tak kon goleki kowe. Dik ijen? Heeh. Wah, aku lek caplok tikus piye engko? Sik to kok caplok tikus iki lho. Ora enak kok, Kang. Ya wis pangan Bathara Kala ya ne. Kok ora enak? Kowe iki sing nglamur kok. Lah kok tak goleki nganti rono-rono ngisor pring ngisor tak goleki ora enak kok. Lah kowe goleki rono cahe tekan kene. Wah, apa iya aku lek goleki ning kono ora enak. Ki mau nyemelangke kowe. Rono meneh golek iku kowe. Wah, men golek-golek ane. Ti. Ora enak lho, Kang. Wah, kowe iki ketegelen kok. Nggih sak sedulur ketoke wong telu ning sing edan 5 iki, Nggo. Piye to? Edan piye? Lah kowe iki kok malah telisipan-telisipan terus. Wis kowe ning kene. Kene. Terus, nah, wis meneng ning kono. Ora enak, tenan. Alah, lha kuwi to. Ora eneng. Ora eneng sapa? Si jatuh mati. Iki pira? Siji. Ah, nek kuwi sapa? Jatuh mati. Lah kene ana. Lah kok kowe kok ning kene kan ora ngomong-ngomong to? Aku ya goleki kowe. Wes kono. Congkrah. Lagi senengane ya ngono kuwi kok. Ijen caplok Bathara Kala kowe engko. Lho aku kuwi tak goleki kowe. Bakale calon Bathara Kala ki awake dhewe wong telu. Ki kudu piye? Awake dhewe kuwi kelebu kena sengkolo kuwi mergone awake dhewe anak Sukerta. Kabeh wong Sukerta jenenge gotong mayit. Saiki kudu piye? Prayogane enggal lunga saka papan kene. Mumpung sesuk, ora sah golek manuk, lunga saka kampung. Ayo, enggal lunga. Ayo. Sapa sih? Sing barep to. Ayo kowe kang mung. Ora to. Ngopo? Iki. Ayo kon ngapakne? Ayo. Tandi ngono. Sekere rusak iki. Rusak piye? Ngono kuwi sekere rusak. Ha ya ngono kuwi Bathara Kala kok kuwi. Oh ngono ya tak kira nek sekere rusak. Padha mundur. Caplok. Kowe wani apa ora? Mundur. Angop. Angop siunge sak gedang-gedang. Ambune. Kowe bocah telu. Ae ngopo? Arep ngopo? Panono ing satengahing malas kene. Bener. Sopo kowe? Ah, ora perlu kowe ngerti aku. Pakune kowe lunga wae to. Telake sak gedhang, abu-abu ambune. Cah telu. Lanang kabeh. Iki ateges gotong mayit. Kok ngerti? Kok ngerti to? Ayo ngerti wong mangsane. Terus yen kowe ngerti arep ngopo? Ah, ngopo? Lakon tak untal malang dadi mangsa. Iye iki Kang. Loh, ora Kang, ora gampang kuwi arep nguntal aku karo kakang kowe iki. Yang durung gumblundung sirahku. Wah! Wes. Ayo, iki tandi ngono iki. Piye iki piye? Ora ngerti. Wah! Lakon dadi mangsaku. Enjing budal gumuruh saking nuswa kambono kungengkang bala kuswa obro busananira
Wira Surya wedhalira saking jalane.